Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala dinil Islam wa ala taufiqil iman wa ala hidayatir rahman. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam al-muayyadi bi mu'jizatil Qur'an wa ala alihi wa sahbihi al-mahdiyina ila sabili rusdan amma ba'd. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh, bapak haji, ibu hajah, seduyo ingkang hadir, wabil khusus sahibul hajah, sahibul bait, Bapak Ayatullah Khomeini lan Ibu Dian. Nggih, kita dongaaken mugi-mugi estu menika dados nama salih beliau, nama ingkang saged betul beliau kekalih wonten asal dalem Allah benjing pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Jamaah ingkang dimulyakaken Allah. Nggih wau minimal 60 menit kula nggih mawon. Nanging delalah niki swanten kula rada telas. Mau maghrib kula nggih rutinan maghrib nyisa salat budal mriki. Dadi suarane nggih mugi-mugi mengke mampu Allahumma amin. Ngeten Bapak Ibu ingkang dimulyakaken Allah. Kula jenengan meringati maulud niki kula imut dawuhipun Syekh Junid niku ngeten, at-turuq kulluha masdudah alal khalqi illa ala man iktafa athar Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh dalan ditutup kanggo makhluk. Kula jenengan golek dalan supaya oleh ridhani Allah, golek dalan supaya ning akhirat kula jenengan bejo, dalan kabeh tutup, sing buka mbok siji, dalan kabeh tutup, sing buka mbok siji, dalan nama ku dalan derek lampai Rasulullah Muhammad. Pokoknya jenengan golek ridhani Allah, dalane ke orang melok Rasulullah wis dalan buntu, dalane kaya bodoh kaya lho nggih. Napa dalan dek bodoh niku di portal kabeh dalan portalan kejaba dalan sing napa nderek dalane Rasulullah Muhammad. Engko nek enek ajaran renor-reno sing gak cocok karo ajane Rasulullah mesti dalan buntu. Sallallahu alaihi Muhammad. Mesti dalan buntu. Iling-iling. Aja kliru awake dhewe. Kula niki awake dhewe menurus delek maulid niku napa maknane? Niki kula njenengan hadir teng maulid siji pengin istiqomah delek dalane Rasulullah Muhammad. Mula nek jenengan pengin istiqomah delek darane Rasulullah, pertama sing kula jenengan lampahi iki badhe kula jelasno tuntas bab niki. Mugi-mugi bar ngaji niki kula jenengan dadi wong apik kabeh. Allahumma sing hadir niki salate pun 5 wektu pun trek sedaya mboten mun nggih. Enek sing jek bolong-bolong nggih, jujur ae enten. Bar ngaji iki muga-muga trep Allahumma. Lho, carane enek niki kita ngaji saestu. Dadi ngeten, kula jenengan nek pengin istiqomah dari Rasulullah, pertama sing kula jenengan lampahi napa? Ayo tobat.
tidak ada kata lain selain tobat. Niku nopo niki badhe kula jelasno sak jendre sak jam insyaallah nggih cukup niku suara kurang yo ya sak jam yo wis. Tobat niku nopo didhawuhke tengene kitab Tanwirul Qulub, tobat niku aslu maqam wa awalul maqamat, derajat maqam kula jenengan tengaso dalam Allah niku pondasine tobat. Tanpa tobat kula jenengan mboten duwe derajat maqam ning sisine Allah. Derajat maqam niku pertama niku napa cagak ngisor dhewe tobat. Mula teng mriku digambarne Bapak Ibu, at-tobat wa ya bimasabatil ardi lil bina. Tobat itu apa? Bimasabatil ardi lil bina. Tobat kuwi diumpamakna kaya lemah kanggo bangunan. Mula dijelasno jendrae ngeten. Faman la taubata lahu la maqama lahu kaman la ardo lahu la bina alahu. Nenek wong ora gelem tobat, ora mungkin enek makom derajat. Kaya dene wong ra duwe lemah, ra mungkin dhek iso bangun omah. Ana wong ora duwe lemah pengin bangun, mungkin napa mboten? Halo. Ibu-ibu mireng kae, mireng Bu. Kenek pelangan e umek kabeh. Awes nah, kula bolak-balik ngaji. Kula kok ngaji bareng pelangan medun. Ya, mesti biar, ngoten nggih. Kula dhewe ya ngono. Tengah-tengah ngaji kok kopi teko, ilang pikiran. Ora usah ditekakne kopi, wis iki. Kula baleni neh, iling-iling niki ilmu tobat. Gambarane Bu, jenengan iling-iling. Tobat kuwi kaya dene lemah, ngibadah kuwi kaya bangunan. Maknane piye? Nek-nek wong pengen gawe omah kudu duwe. Saiki enek wong material wis lengkap, tukang teko ditakoki, jenengan badhe napa bangun omah? Lah sitine pundi? Dereng gadah. Piye Pak Nu? Saged gawe omah? Mboten. Lah pertama nek pengen gawe omah mesti sing dipikir golek lemah dhisik, material keri. Nek lemahe wis temu, lagek golek tuku ning Kaji Muslim. Mbok alamate pundi? Duyun. Material kok. Okay. Dadi niku monggo, nek kula jenengan pengen ngibadah, tobat dhisik. Tanpa tobat ora iso istiqomah. Mula enek wong gayane salate ngibadah srep padahal rom tobat. Biasane kuat rom minggu umat batang ulang. Nggih. Pelakune muni. Dong aku kebuka ning kene bab tobat. Kok rom tobat ora rom tenanan, iki padha ora ndhe omah. Sregep po kuat to rom minggu mening, bar ngono rom taun. Enten napa boten? Niku mergo napa? Cara materiale neng lemahe durung kula gambarne. Mbon paham dereng gambarane? Tobat iki kaya lemah, ngibadah kaya nek pingin bangunan ki mancep tenan, lemahe golekno sing mening. Taubatan nasu. Taubatan nasu kan apa? Niki, ayo. Iki dibedhekno ora jenenge iso apa ora ya? Bedhekno engko nguri-nguri nek jero pese ben iling apa ora nggih. Nih. Tobat niku enten kalih. Halo, Bu. Tobat enten pira? Nggih. Taubatan nasuha. Jenengan pun sering mireng nggih, taubatan nasuha? Taubatan nasuha niku napa? Taubatan nasuha niku tiyang sing tobat zahiran wa batinan aziman ala adamil aud. Taubat sing zahiran wa batinan aziman ala adamil aud. Taubatan tasuhan itu tobat kapok zahir batin.
lesane astagfirullah, batine ketun, ketune piye? Yakin ning gone manah wis gak bakal pingin baleni dosa niku wae. Iku jenenge tobat nasuha. Ku ketun bar ngambung cewek nangis ketun. Ya Allah nyapo aku mengambung. Nggih. Lho kok guyu sampean? Hah? Lho, tangku malih. Orang ana lek kok ibadah angel model ngono kuwi. Angel. Ah, angel wis. Rungone. Jadi taubatan nasukaniku astagfirullahaladzim amanai kuat saya itu ketun kapok ya Allah nyapa mengko tak lakoni ya Allah muga-muga jenengan ngapunten astagfirullahaladzim. Lah tobat sing nomor loro iki taubatan dohiran fakot tobat nanging nopo dohiri tok atine ora. Yo oke biasane wong-wong lesane astagfirullah mripate ra kedet. Gila ke? Di tengah jalan ada orang lewat mau warning astagfirullahaladzim. Orang kedek. Langgam pun enek wong tobat dohir tok widi umpama nih. Kamas balatin busipat alaihi dibat. Wong nek tobat jopone tok jerone ora widi padak no kletong. Halo, napa? Ngertos dengan teletong. Teletong niku napa? Entale dhewe iki yo teletong, kebo disalahne. Ning wetenge awake dhewe iki ya enek. Teletong Mas Bala. Yo telek kebo, telek sapi lho. Enek wong mangan kok muni telek. Tapi wong saking lesune yo enak e kene. Terus nek gak apa-apa, sing penting ngrungokne ngajine. Jadi wong nek apa ngapunten kang aku muni iki mergo iki jelasno nggih. Dadi nek wong tobat zahire tok jerone ra, iki kaya tletong dibungkus sutra. Enek tletong dibungkus sutra. Wong nyawang yo heran. Sutra dibungkuse mbahne isine. Bu. Bu. Jenengan diparingi tletong dibungkus sutra karo Mas dibungkus godhong gedhang milih ndi? Tapi nek ra didono isine jenengan jupuk sing ndi? Iki nek ada perkara diadei sutra, sing kene diadei godhong gedhang jenengan milih ndi? Sutra. Mbok buka roh jerone masyaallah miso sampean. Tiwas tenan. Isine trepang. Tiwas dibom mlayu rene-rene kabeh wis bunga-bunga berarti dibuka plek. Piye? Laseng oleh godhong gedang gue wetunnya kalah cah kalah banyak dulu emas. Kalau jenengan kini enek pelangan ojo bingung masalah bungkus dia oleh nopo nopo kadang lu kadang gak mesti lo gak sing ada ngeniki terus enek sing dibuntel godhong ngaruh nih kau kertas plastik ini kau kertas nasi gitu gak. Sampai oleh kertas nasi getun, kontennya oleh menebarang dibuka. Sampai sing kertas nasi isine dodo mentok. Lah sing ini ki isine ndok separuh. Bareng lah alhamdulillah. Asale getunnya apa kok entek gitu kan. Malah alhamdulillah. Enggak mesti. Ora nenek wong tobat jabone tok jerone ora. Kuwi kaya tretong sing dibungkus sutra. Serbane ya dawa. Gitu, nak sholat ya Allah, tapi roh cek pelirah, pelirih, ditretong bu bos. Begi buatan guyon, ini kita ambil pulau dulu, buatan guyon dulu nih, ini ku tretong bu bos. Saya ngedak ya bang, Mas bu bos sutro, itu doiran bapak. Ciri-ciri ini mungkin kalau terang, nih gini-gini kita masuk nih, nih Mas bu bos sutro, ya Allahumma, ini kalau terang. Bon paham dari nih lu. Mbon nggih. Dadi tobat niku ana loro, nek iso tobatan sing nasuka. Saiki napa to? Teng mriku didhawuhne, fa'alal abdi al-mubadarah bi tobat. Kula jenengan iki nek masalah tobat age-age aja nganggo engko, engko.
perkara niku apik trah nyantek. Alon aja kesusu. Kejebot telung perkara iki apik kesusu. Liyane telu iki nyantek aja kesusu. Kaya niki ya engko aja kesusu ngenteni pengumuman. Urung pengumuman wis kerep juga ya apik. Ya jajan gantungan iki lho, nggih. Kabar apike sah. Apa ae apike nyantai, aja kesusu, kejaba telung perkara. Telung perkara, siji nek wis masuk waktu salat. Kuwi nyantai kok kesusu penae. Susu, aja kok alah ngisak dawa ae nyantai. Nggih, Bu. Nek jenengan ada nisak langsung nang masjid apa engko sik? Wih elek, aja nggih alasan nyapa kesusu ki bolone setan. Keliru. Nomor loro ngubur jenazah. Wih lebih cepat lebih. Kejaba nek bengi. Kejaba nek bengi. Bengi misalnya kabundut jam 09.00 jam 10.00 nggih to. Ha niku ape esuk ae aja kesusu. Lah enten apa? Enek masyarakat kanggo mayit sing ilang nek jenengan terus bengi. Lha kok ngono? Nggih. Lah saiki nek jam 10 jenengan terus ne, wayahe nyolati jam 12. Sing nyolati wong pira? Jam 12 bengi. Padahal nyolati iki hak mayit, masyarakat kanggo mayit semakin banyak sing nyolati, semakin baik. Mula piye? Tunggu ae engko subuh sing nyolati oke, sarang sesu. Nah, iku kejaba nek lir masyarakat. Tapi mayit lebih baik, lebih cepat lho. Nomor 3, kesusu sing apik niku napa tobat. Awake dhewe tobat bali aja ngkongko. Lah kapan, Pak? Ya detik iki. Sapa sing saiki cek mendem bengi iki lan? Sapa dalu iki cek sering togel bengi iki? Aja ngko sik alah repot ngono tenan. Aja sampe ngko. Tenang. Kok kula terangno nggo wong sing ngendhe-ngendhe lho. Kok kula terangno kira PR kungkung. Tenang iling-iling. Urung tak terangno sing dengan jelasne. Kok nek tak terangno ngilangi sing pokok niku. Neling. Wong kuwi nek tobat perintah agake tobat apa sing diperoleh padilae siji wong kuwi nek tobat liya takhallaso min suhtilah wong kuwi nek gelem tobat siji bakal selamat saka bendune Gusti Allah wong kuwi nakal kaya ngapa ora masalah kok dhewe tobat Allah bungah seneng biyen tukang apa ae kok tobat wis bendune Allah ilang detik kuwi. Detik nalikane de astagfirullahaladzim, detik nalikane de atine getun ora bakal baleni maneh. Detik niku piyambake oleh ridane Gusti. Mulane aja ditunda ya. Apa fadilah siji? Bakal selamat saka bendune Gusti. Nomor loro selamat saka siksane Allah. Nomor 3 liyane ridhoh oleh ridane Gusti. Oleh surgane Gusti oleh kabejan sarmadil abad bejo sak lawase lawas sarmadil abad bejo bisa adati sarmad saat adati sarmad itu bejo sak lawase lawas mestine pas dereng tobat niku jatah siksa gara-gara tobat bejo sak lawase lawas ning swarga niku bejone sak lawase lawas. Halo Bapak Ibu ingkang dimulyakaken kula terangne. Kene apa bejo salawas-salawas ning swarga? Perkara sing diwedeni ning donya ning swarga ki ra eneng. Ning swarga ki apa? Sehat tanpa lara, ora enek lara ning kono, penak lho nggih. Sugih tanpa melarat, penak. Enom tanpa urip tanpa perkara papat sing diwedeni ning donya ilang. Wong sing diwedeni ning donya kok apa? Nek wong wedok sing diwedeni cepet tuwa. Lho apa? Ketok kriput titik wis susah gitu nggih. Karepe njaluk enom. Tapi nyatane tuwa. Sing nomor loro ning donya diwedeni melarat. Wong sugih wedi sedekah mergo wedi. Tapi ning swarga ora bakal. Wong sehat wedi lara ning donya. Mangan enak saiki do dicegah. Mangan dalu do dikurangi iki to, mergo wedi. Lara ning swarga rene penak. Mula napa?
dapat memperoleh niku nalikane kula jenengan orang ngendi-ngendi. Orang ngendi-ngendi. Aja semoyo masalah. Semoyo tobat bae. Lho enten apa kok oleh kabejan salahe padahal dosane akeh. Lho dhek tobat ridhone Allah. Lho kok iso? Enten hadis Ibnu Abbas. Hadis Ibnu Abbas niki hadis niki nek enek wong biyen tau nakal kaya ngapa roh hadis niki dhewe tobat bunga atine bunga hadis niki hebat napa dawuhipun Rasulullah saking Ibnu Abbas Rasulullah nate ngendika idza taba al abdu taba wa alaihi fa ansa al khafadatu maka nu kutip maka nu katabu min masawihim wa ansahum wa ansa jawari tahu dilalekno min apa ma amilat minal khotoya wa ansa makanahu minal ardi wa maqamahu minas sama liyaji yaumal qiyamati wa laisa sayun minal khalqi yasjudu alaih dijelasno dadi nek enek wong ning donya dhe tobat bali tobat niku napa urung tak jelasno tobat saya tak jelasno lali. Tobat niku arujuk minal ausofil mazmumah ilal ausofil mahmudah niku tobat arujuk minal ausofil mazmumah ilal ausofil mahmudah tobat niku bali saking sifat-sifat elek bali nenggone sifat api niku tobat sing asale mendem sing asale ngombene arak Jawa saiki ganti ngombe teh nggih. Sing asale rena-rena lah, kasa tak terang ning majelis apik aku pe muni sing rena-rena ora apik. Kowe jenengan paham. Sing asale salat ora tenanan malah salat. Sing asale seneng rasa-rasaan saiki seneng muji. Lah ngoten-ngoten, bali niku tobat. Saiki nenek wong tobat. Asale mendem sing asale zina, sing asale rena-rena, kok dhek tobat? Padahal sak durunge tobat iki sedina rong cerigen tek ora mendem. Saking hebate nek ngom. Padhe tobat napa dawuh Rasulullah mau. Idza tabal abdu tabal mesti diterima karo Gusti Allah tobat. Mboten niku tok, malaikat-malaikat sing nyatet kesalahan-kesalahane wau dilalekno kali Gusti Allah. Apa sing tau dicatet ne malaikat lali. Dilalekno langsung karo Gusti Allah. Dosa-dosa ini tahu nyatut tahu kayak mendem kayak zina, kayak nyolong, kayak gini ileng malaikat kok saya nyatut mesti tapi nek wonge tobat malaikat sing nyatut malaikat apa tuh dilalekno kalau Gusti Allah dilalekno apa? Maka nuka patabu apa sing dicatut dilalekne mboten ana malaikat kok sing dilalekne sinten anggota badan jawari jawari pun niku dilalekne nalikane dijak go maksiat tangan dinggo nyolong lali nek tau dinggo nyolong mripat dinggo nginceng lali nek tau dinggo lesan dinggo ngapusi lali nek lesan tau dinggo ngapusi kabeh anggota badan sing mestine iki dadi seksi ra iso nyekseni mergo lali seksine pikun seksine dipikune kalih lali paham jenengan niku nek nglakoni maksiat seksine oke lho malaikat seksi anggota iki ya tapi nek tobat seksine dilalek bumi sing dinggeni iki ya seksi jenengan iso gedang lho gedang kae dadi langit kae dadi seksi selama wong maksiat ning dhuwur bumi iso langit eneng seksine bola nek pingin raneng seksi nih nek maksiat aja ning gone dhuwur bumi ning isor mbok ning ndi kono oke aja ning bumi selama jenengan maksiat ning bumi seksine bumi langit nyekseni oke ya tapi niki dilalekne karo Gusti Allah dilalekne langit lali bumine lah supaya napa liyaji ayyamal qiyamah supaya tiang sing tobat niku wau sowan ning gone Gusti Allah besok dina kiamat belas reneng makhluk sing nyekseni nek dhewe tau ngakoni dosa sehingga dia berhak nampa ridane Gusti Allah. Nalikane Paidi nggih Gusti Allah swarga. Seksi-seksi ora enek nek iki tau ngakoni dosa mergo seksine dilalekne karo Gusti. Shalawat Muhammad. Amin.
lo bejo banget tiang sing napa boten ngendi-ngendi dosa niku wae kabeh dilarang bahaya. Imam Ghazali nate ngendika dawuh itu Imam Ghazali qala hujjatul Islam Al-Ghazali. Imam Ghazali ngendika man taraka al-mubadarata ila taubah, sapa sing ning donyane ora age-age tobat ninggalne minat taubilat taubat bitaswif senengane taswif. Taswif niku napa? Ngendi-ngendi engko-engko sawafa yusawifu taswif saufa engko-engko dijak. Ayo to lek saiki ayo awake dhewe salate sing tenanan. Jawabane piye? Sik to anakku ki sik wayahe kemragat. Kuliah loro, SMA siji, gitu, SMP loro, SD ne telu, bayang ne. Oke, contoh ayo, muni lo, luweh yo iso SMA papat, SMP wolu, SD songo, muni ya. Lah biasane alasan iki mangan ngono, sik to aku ae kemragat, kebutuh akeh, kok nek wis longgar aku tak to. Ngendi-ngendi. Utak cah nom, ayo to lek mumpung sik nom ning masjid ngibadah, ngono alasane. Engko nek wis biasane ngono, ngendi-ngendi. Wong sing ngendi-ngendi niku baina khotoraini aidiman. Dawuh pun Ghazali, dia berada di antara dua perkara yang sangat membahayakan. Dia berada di antara dua perkara yang sangat membahayakan. Ana wong urung gelem tobat, alasane engka-engko dijak apik engka-engko ora ndang-ndang. Ngendi-ngendi dia berada di antara dua kekhawatiran yang sangat besar. Siji ayat tataro kama gulmah di kolbi. Siji dadekno atine semakin peteng, semakin peteng, akhirnya jadi peteng dedek. Sebab do wong kuwi nek nglakoni dosa ora ditobati, ati iki semakin peteng, semakin peteng. Sesuai hadis Rasulullah, Rasulullah dawuh, "Idza adnabal abdu nukita firkol binuk takkan sauda fa in taba sokula wa in ada zatak hatta ta'duma firkol bin nek-nek wong lakoni dosa siji ae dititik ning atine tik ireng siji kok ora tobat kok tobat dan hadisnya fa in taba kok tobat resik kok tobat titik ireng mengen dosa tobat entek dosa tobat entek. Tapi nek ora gelem tobat, dosa tik, dosa neh, tik, dosa neh. Tik tak. Dina-dina malaikat ngetik ning atine ireng, akhire sampai ireng, sampai neyeng reget ireng ning atine. Mergo randang gelem tobat. Nek wis neyeng angel busekan. Bu, bu. Aku takok klambi. Klambi ku nek bar dinggo langsung diumbah, dinggo diumbah, iki umbahane penak apa angel? Nun. Angger bar dinggo diumbah. Nggih to? Wis setile kok engko dinggone dium. Penak apa ten? Saiki nek klambi ra tau diumbah, dikotok. Dinggo centelne, nggone centelne telung tahun mau ngono-ngono ae. Nggo centel, nggo cendel, tonggone sampai ngene dhewe nyantek. Ngoten niku ngapunten, jenengan ngumbah klambi sing 3 taun gak tau diumbah, kuwi penak apa ora? Apa? Angel jamur. Sampai digolekno deterjen paling larang, panggah ra kene. Saking angele, persis dosa niku ya niku. Dosa ku nek ra ditobati, alah angel angel wis angel angel tuturanmu teko ndi ya terus saiki gara-gara ya angel mlayune rono. Paham nggih? Siji wong nek gak gelem tobat engkang-engkangku kuwi ku napa? Hak atine tatarokan tumpuk-tumpuk petene. Nek wis peteng dedek golek terjen wis angel wis. Ngomongi diomongi ra kenek.
Sebab gue mau miso nesu ngono gayane. Enek kok ora model kaya ngene. Enek iki mau atine pet. Klambine ra tau di. Angel tekan. Muni angel ne leren aku ngalah. Angel. Iya. Bon, sing nomor kali jenengan iki. Wong dijak tobat kok ngendeng-ngendeng kangkung-kangkung. Napa bahaya nomor kali? Ayu alid jahul marot awil maut hatta laya jidu sehingga daerah bro mahlah lil istighol bilmah jadi nek kapan diengkangkong-kangkong akhirnya karo Gusti Allah ini yang paling bahaya besar didiseno nek gak loro nemen mati urung sampai tobat loro nemen letak ngeles ya Allah agak ya Allah muni ya Allah pengen sholat sholat wis ra iso pengen poso poso wis ora pengen maca Quran belas nggo tangi ra iso ngene lah bayangne dijak ageng ndang-ndang tobat ra gelem kangkung-kangkung nom ngenteni tuane rung tuwa loro anak ngenteni wis rampung ragat rampung ragat terus kapan dia apa ini ngelbur dosa ini orang ibadah wis gak iso mergolok bayangin kalau ini mumpung cek sehat awake dhewe sholat cek penak dan sholat ojo ngenteni ngelitak ini ngampir lagi mikir ngapunten sing mikir sholat itu wong waras atau wong loro halo sing seneng mikir sholat itu wong waras atau wong loro Allah lah. Sing jamaah subuh ning masjid wong waras wong loro. Sing turu ning omah waras wong loro. Ayo muni loro ngono. Waras. Rata-rata sing sregep ibadah iki wong loro, Pak. Wong loro wong waras jarang sregep ibadah. Istau, tambahan survei neng masjid di nek subuh roto-roto wong loro tok. Sing waras neng o, gini betul. Mergo dengen-dengen dia, gue ngenteni lu nek teko loro iki abot. Mulai nek tobat ku ojong ku, saiki kudu saiki. Mergo mau loro karo mati teko nira jelas. Sampean gawe jelas alang kok nek tuwa e awak kulo. Ora iso perkara ora jelas apa jelasne. Apa sampai tuwa, apa waras terus? Wong saiki wong enom loro ya pirang. Walaupun awake mbugo-mbugo ya ora loro. Nggih to nggih. Tapi kan awake dhewe kudu duwe ngati-ngati engko aku pengen tobat tengko lah bae nang kena kuwi piye? Pengen melok ngeten iki apa sabari maulud ya wis arek gletan nang arek nangis to dhewe. Gimana? Mulane tengene kitab Kanwir iku didhawuhi ngeten. Inna aktaro masoha ilan nari siaku ahlin nari minat tasbih. Aksaro siaki ahlin nari minat tasbih. Besok niku ning neraka, jerite pendono neraka wis sing akeh sebab de getun napa tobaté iki lho. Engko jadi mayoritas besok ning neraka padha bengok jerit pinapa sebabe dhewe nalikane ning donya dikon tobat ora gelem muk entak getun mula napa sambate ya uf li musamis ya uf li musamis mahalaka man halak illa bitaswif ora bakal rusak wong sing rusak kejaba dhewe nek tobat ngendi-ngendi. Ora bakal rusak wong rusak kejaba dhewe ngendi-ngendi ing dalem to. Wala yanju ora bakal samet illa man atawa biqalbin salim kejaba wong sing suwan Allah nggawa ati sing resik, nggawa ati sing slamet sebab wis ditobat, ditobat. Nggone neraka niku do getun. Sing gak sholat biyen wis diomongi ayo to sholat urung gelem ninggal kuwetun goblok biyen aku goblok oh ngene iki gara-gara aku kangkung-kangkung saiki kena sik
Jadi masalah kula jenengan piye ora apa-apa, Pak. Nek gelem tobat, kesempatan pisan. Selamat jek ning alam donya, kuwi eneng kesem. Lah nek wis kesempatan iki ora enek urung tobat, lho. Naudzubillah min. Paham nggih niki nggih. Muga-muga niki peringatan Maulud, awake dhewe po, bali melu ajaran Rasulullah. Ajaran Rasulullah istiqomah ngibadah ning gone Gusti Allah. Sing salate rong tenanan, ayo ora usah ngenteni kongko. Mulai iki, mulai sesuk. Sing mendem leren mulai iki aja ngenteni kongko. Nek kongko, ya nek kapan ora ketekan lara karo mati. Ijek ndek kesempatan tobat. Nek wis gak enek terus piye? Getun. Ma min mayyitin yamutu illa nadima wa ma nadamatu ya Rasulullah. Napa dawuh Rasulullah, aya ingkana musinan ala yakuna zada wa ingkana musian ala yakuna istaqaba. Sedaya besok tiyang kapundhut getun kabeh. Wong mati niku getun kabeh. Wong apik ya getun. Ditakono sahabat, lho enten napa Kanjeng Nabi wong apik kok getun? Getun nyapa biyen gak luwe apik nalikane ning donya. Sing apik niku getun, nyapa ora luwe? Nggih to nggih? Enek wong dodolan go kelambi. Seket entek getun nyapa ora nggowo 100. Lho wis berarti oke lho getun. Sing nggowo 100 getun nyapa ora nggowo 100. 200 getun. Semakin dieroh penak semakin tang. Lah terus nek ingkana musen nek wong ngene kuwi elek pripun Kanjeng Nabi? Getun lho iki getun tenanane susah. Napa biyen aku urung tobat wis mah? Nyapa biyen rong tobat. Mula tanda-tandane Pak Ibu. Tanda-tanda tobat sing ditampa Gusti Allah. Iki nggih lagi. Nggih jenengan iki klebu niki. Klebu niku wae mah. Enek ciri-ciri Bapak Ibu. Wong sing taubate ditampa karo Gusti Allah niku papat. Siji sangka lesane. Lesane piye? Ora tau ngomong sing gak penting, ora ngapusi, ora ngrasani. Iki ciri-ciri wong sing taubate ditampa karo Gusti Allah. Lesan ki wis ora seneng ngrasani, wis ora seneng ngapus. Jenengan melok selawatan ini serbane apik jekek, seneng ngapusi wong ngalah klek. Tletong ketoke anggere ana koncone kapusan, kapusan. Alah kabeh akeh sing kapusan dhuwit, nyilih tapi ora tau. Serbane gedhe. Tapi ora dolo iki ji ora. Ini jenenge apa? Tletong bungkus. Wis sering ngene kok, senengane rasan-rasan. Rah, nek rasan-rasan malah baik to kowe. Penambah jeket. Kontone rasan-rasan diulah, aku luwih ngeri neh tau dhewe roh titik-titik. Kiteng. Serbanan kita kiteng. Lain apa tadi tu? Jadi lesan dijogo. Nomor loro ciri-ciri hati, hati nebe. Orang eneng adawa, orang eneng hasut. Ciri-ciri tobaté ditombowe neng hati nerande musuh. Nomor loro atau iri dengki neng gue nembang. Iri dengki neng hati hilang. Orang tahu nek meri gue nembang hasut di orang. Terus orang tahu gue hati elek karo wong musuh nyakroni gue neng. Wi tenan-tenan wong sing ditampa. Kula yakin iki. Bolo ya ono ya ora tau satrone yo kumpul ae. Mestine kadang yo pedho tekan akhire pedho ora tau nyapa ngene. Alhamdulillah iki. Iki to. Iku jenenge napa? Tahabba fillah. Kumpul-kumpul krana iki jog. Aja sampe awake dhewe karo kanca duwe rasa satron musuhi. Wah iku. Tobaté rum tenanan. Iku ngibadah nurung iso indah, rung iso manis. Belum bisa menemukan manis yang ibadah mergo cek duwe rasa iri deng. Nomor telu apa anggota badan ciri-ciri ditampa tobaté ditinggalne kanca-kanca sing elek. Misalnya dia di komunitas mendem wis gak melok kuwi ditinggalne kok cek melok niku malah angel kawitane sepisan pindho telu ora suwe-suwe yo nyemplung tinggalne. Sing asale ning karaokean pet wis ora tau ganti saiki ning majelisan. Kuwi jenenge to
ngomongi tobat tenanan jet budal rona alasane lah piye lho ngrencangi kancamu ngendiangi to aku kene kono ki ra nyapo-nyapo ya lungguh tok lah ya ora kenek ngono kuwi suwe-suwe ya ya dadi telethong kuwi dadi telethong lho nomor 4 lisan wis ati wis awak wis gak melo ganti kanca kanca elek ganti kanca apik. Nomor 4 apa? Mustaidun lil maut, mikir cepat-cepat sangu kanggo mati iki apa? Niku taubatan, mikir tenan engko kanggo suwane nggone Gusti Allah. Dadi cirine de nek masalah donya ora sepiro susah, susah de mikir akhir. Donya wis dilakoni, rezeki ya wis digoleki wis biasa umume wong. Dia gak susah, ono uang iso tuku piye, orang duwe susah dia susah, ini kapan nek ninggal sholat, orang poso itu dia susah, bukan ku akhiratku piye akhiratku piye nah itu, ciri-ciri sekawan itu sing dadekno tanda nek tobat kalau jenengan ditampi sing dadekno kalau jenengan bakal pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dadekno kalau jenengan bijing bakal pinanggih kali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ku niku mergo napa dalan sing ditempuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalan sing kebuka langsung tembus oleh ridhani Gusti Allah atas pembukaan kula mun telah sedune ji bon alhamdulillah yang beruntus yang gak ada yang menimpun aku ingin tanya ini Bapak ya moga-moga pertemuan ini saya itu kalau dengan jalur ini buat anda sangat tanya besok ayo kalau dengan Bali saking sifat elek nenggone sifat tapi Bali nenggone Allah Subhanahu wa ta'ala Bali nenggone ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ojo engko nek setan mesti ngandoli engko tapi kalau dengan mesti rugi nek nganggo engko mergora jelas kesempatan gua mengatakan saking kaulah dengan ngapunten wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.